Selamat malam. Rapi nak dirungokne. Yo salah sita meneng. Oke. Awakmu sing salah sita meneng kok, Dek. Aku sing ngomongnya pinter. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Alhamdulillah Depercil. Mbok. Loh, ini kok tidak ngomong tenanan kok bisa. Aku ngomong serius aja. Serius ora usah gak isah. Malam hari ini begitu meriah. Iya gitu. Nenggone kelurahan Talun. Mangan timun neng pinggir sumur, wong sak talun kabeh panjang umur. Amin. Iya. Mangan timun dicampur roti, wong sak talun kabeh banyak rezeki. Amin. Mangan timun neng tengah sawah, wong sak talun kabeh barokah. Amin. Rendang kowe. Ora seneng timun kok. Ayo gaya parian goblok. Wong parian ora iso ngono kok. Aja mangan timun. Kudu mangan timun. Lah kancane ra seneng timun lho kok. Ya wis ndang wis. Ya mangan sukun apa-apa kan padha Apa nek sukun ketir lah manu ora seneng aku. wis mangan yutun. Lah aku lho enak kita empu malah. Ngawur tok ae iki kok iso. Mangan talun ning pinggir timun. Wong sak talun gedene sak menar mbok pangan iki lho. Mangan timun apa? Mangan timun warnane ireng. Terus Wong sak talun tak dongakne meteng bareng. aduh ya ampun ya angel kok mesti ngono kuwi to. Wong kok ora tau ngomong kok mesti ora tau bener. Lah nek sak talun meteng bareng ora ngesakno bidane. Ora apa-apa mlakune ini kabeh wong wedok-wedok iki. Tapi malah penak lho nek meteng bareng ya to. Ibu-ibu langsung kabeh kon turu mlumah. Nah, terus Kon mbok gagah terus ketok metu rambutnya dibiatek. Metu rambutnya biatek. Terakhir dibatek lah kok rambutnya buke. maksudnya rambutnya apaan kok tak tapuk Rambutnya bayi le. Orang mangsamu iki wong samu Alhamdulillah ya iki. ampun penontonnya padha sampai meh teko pinggir rel Ra umum pokoke. bakule sakmono kae Kabeh piye Dik? madhep rene kabeh lho punya Ngawur. Tontonane ning kene ya madhep rene kok iso. Enek sing madhep Rono Sita lho. Iya Pak Oh nguyuh ae. lanang apa wedok Lanang mau ditutul-tutul nang tembok ono. lah lanang biasa nggawa obat lho Pak Obat apa? obat tabit ning ngene lho lah diketek-ketek Ngawur tok ae iki kok iso. Wong kok senengane kok mesti plesetan lho kok iso. ora ning ngene bopo rawuh Salam hormat kepada Bapak Wakil Bupati Blitar, Bapak Marhenis. Salam hormat kepada Bapak Camat. Juga salam hormat kepada Bapak Lurah Kelurahan Talun. Juga yang terhormat untuk Bapak Rusdi dan juga Bapak Sujud, Bapak Rukuk, Bapak Takbir. sujud tak campur rukuk boleh sholat Pak Sujud. Juga salam hormat untuk para bini sepuh takdim kula dumateng para alim ulama yang kepareng rawuh. nggih wonten anune Kelurahan Talun. Parianmu kanggo Pak Marhenis apa? Pak Marhenis itu orangnya luar biasa loh, hebat. Sosok yang masih muda, tapi pengalaman kerjanya luar biasa. Iya tak kene. Apresiasinya terhadap seni tradisi hebat. Terus yo karo kawula cilik, karo kawula alit itu merakyat. Eling-eling dhek ya saka rakyat, jadi kembali kepada rakyat. sitok salahe Apa? urung nanggap campur sari Lah iki ya nek. Omonganmu kok somben awake dhewe pas sibuk terus tanggal kemarin waktu bersih desa awake dhewe ya dibel gak iso awake dhewe pas ra iso alhamdulillah awake dhewe jadwale ya adoh-adoh ya Pak jadi Kalimantan Singapura ora lah apa mari bulan 1 terus bulan 4 waduh lete lho maksudnya campur sari ngomong arang-arang payu ngono kok mangan tumis nun sewu Bapak Mareni tarian nganggo Pak Mareni paling tidak mangan tumis bumbune semur Pak Mareni panjang umur siap mangan tumis lawai Pak Wedhus iya Pak Mareni piyayine bagus oke sing apik mangan tumis diduduli pitik Pak Marhenis kula nyuwun duwe lah ya lho aku ki ngene iki lho gak seneng aku harga diriku sebagai seorang seniman malam hari ini jatuh
aku mewakili dagelan pondok kuwi jatuh. Pondok bersalin nek mbok omongne kanca-kancane lho kok mesti. Harga diriku jatuh, tarianmu ming piye? Pak Mar, anu mangan tumis duduli pitik. Terus Pak Mar ini sekolah nyuwun duwe. Ngawur ae. Kembang kantil, kembang kenongo. Apa Pak? Cil aku jalukno. Lah padha ae. Kuwi ya padha ae. Kuwi ya ngono ae. Tak tapuk lambemu perayaan malah bersih desa iki. Desa ning Desa Talun, kelurahan Pak. Kelurahan Talun, dudu desa Kelurahan Talun. Desa napa kelurahan? Bajang. Bajang niku napane? Kelurahane Bajang. Lah sing Talun iki apane to? Kecamatannya Talun. Ini lho Pak Do ben kono sing dagel ya. Ngawur tok. Khusus iki nek dibenerne Kelurahan Bajang. Apa ki Kecamatan Talun. Lah dusune nek gak salah dusun Driji. Jari Indonesia, basa Jawane Driji. Goblok iki. Oh ya termasuk Kabupaten Jempol Pak Do. Kuwi komplit ning ngono ki malahan. Ora pengalaman. Iki acarane apa? Bersih desa. Campur Agustusan, campur suran. Wah hebat iki lurahe. Hebat, irit kok. Iya. Tapi biasane nanggap ping 3 terus pisan dadekno sitok 3 dadekno sitok ora ya irit. Ngene iki kono lurahe seneng lah dagelan ya pucet. Bosok. Waya iso 3 kilo agak sekilo. Bosok. Tapi alhamdulillah disyukuri. Iya Pak Do. Apa meneh iki wulane wulan Sura. Iya Pak. Wulan Sura ki nek kanggone wong Jawa wulan kanggo memperaga. Wulan kanggo tirakat, wulan kanggo gedhekke rasa syukur. Mbah-mbah biyen nate ngomong, wong nek pengin nampa kamulyan, nampa kabejan, aja nganti mangan nang ngisor longan, turu bantalan merang. Iki ilmu tuwa iki. Ilmu tuwa saking tuweke ning jeding tiba ping 4. Lah. Kuwi goblok, kuwi setruk goblok lagi. Ilmu iki separa sesepuh diarani sepuh mergo sedane ampuh. Aja mangan nang ngisor longan, turu bantalan merang. Apa Pak tegese? Tegese mangan nang ngisor longan, longono nekmu mangan. Terus betah luwe. Turu bantalan mereme kudu sing arang-arang, kudu betah melek. Tirakate wong Jawa, 1 betah luwe, 2 betah melek. Loro omah akhire lak ngono kuwi kelakuanmu. Kuwi mlebune rumah sakit ngono lho kene Pak Gontor. Ditayok kowe. Lah iya wajane ya ora tau mangan, ora tau turu, ora tau istirahat lara omah goblokmu. Betah luwe, betah melek. Lara omah lak wong saiki. Lah sing goblok kowe ya. Lara omah penyakit paling gampang tambanane. Oh ora angel lho ngawur lambung. Gampang takono aku. Piye carane? Lara omah to? Pengen mari. Pindah kidul omah. Maksudmu piye to Pak? Ora genah aku sih. Lah iki sing goblok kowe kok. Piye to maksudmu iki? Lah ya lara omah. Wong nek tirakat jarimu lara omah. Pengen mari. Oh gak lara omah. Pindah kidul omah. Lara omah kidul omah. Enak jane tan omah truk ndasmu. Nesu dagelan nesu. Nek nesu marai kena ludira inggil. Ludira inggil ki apa? Darah tinggi. Walah. Ora pengalamane ngono. Penyakit saiki aneh-aneh nek penyakit padang jinglang. Apa Pak? Disenteri. Oh lala penyakit yo akeh. Penyakit bal-balan. Apa? Liverpool. Tok lho. Penyakit sing apik iki sitok. Penyakit kertas. Apa? Polio. Lah tapi sing lak penyakit aku seneng mung sitok dikek. Apa kuwi? Lah kuwi sing biasa dikek jeneng cah wedok-wedok kuwi. Apa? Hernia. Celuk her ya apik nia ya apik nek digandeng hernia. Jadi gondal gandul ngene. Hernia penyakit sing gampang tambanane. Oh iso tambang. Hernia mara ning nggonku. Tak kei resep. Resepe piye? Golek wae minyak kelapa. Terus angger pendak esuk jam 8 metu ning jaba omah. Ya. Gosoken nganggo minyak kelapa. Terus iso kempes sisan. Ora ya gilap ngono ae dadi. Lah kowe lak penyakit iki teko aku. Mulai kencing manis kudune mangane apa? Alah mulai ruwa penyakit asam urat iki kudune mangane sing akeh apa ben ora. Marai wong wedok-wedok sing marai kena penyakit asam urat. Asam urat. Asam urat mulane. Pokoke lak mangan sing mbak aku iki, ya ta, mesti wis ora mungkin lara, ora rasane lara neh ora. Kencing manis ngombe gula sing akeh. Ya malah nyengkakne goblokmu. Tapi kan gak lara, akhirnya bongko. Berarti kencing manis sih penyakitnya sebabnya saka ngombene akeh gulane terus akhirnya saka ngombe gula akhirnya kencing manis ora mesti kakean gula ora mesti kencing manis lha kok iso semut ke
Kowe tau tumon semut ning dokter wis kula kena kencing manis lho tau. Lho kuwi kewan lho kucluk apa piye to kuwi? Kewan padakne menungso. Ya aja mbok padakno kewan apa nek kewan ki wis asor-asore umat. Lho, ora kowe karo kewan kalah. Lho kok iso kalah? Kowe lho karo kodhoke kalah kok iso. Kodhoke iso wira swasta iso dagang kok. Tekan ndi? Bakulan rokok. Kapan? Lah kae kodhok kene anu, rokok. Cine lha Dik payu. Iya. Ora kuwi maksude iki. Ora rokok-rokok ki ora suarane lak rendengi orok. Kodhoke po kowe wong kowe cek percilno e. Alah ngengkel iki goblok ngengkel. Wis rupamu kaya takir plontang. Rupamu kaya genset ngelokne kancane. Ora iso. Ya kowe kabeh berarti ngerti berarti. Ya ngerti segala macam. Kewan roh berarti. Ya roh to. Kowe roh pitik. Ya ngerti. Pitik karo menungso iki bedane apa? Ya nek menungso ki duwe akal, duwe pikiran. Lah nek pitik ki ra duwe akal, ra duwe pikiran, piye to kok ditekokne pertanyaan gampang lho cah paute iso. Pitik iki wong pinter malah. Lho pinter menungso. Contone umpamane ya iki dalan iki ya. Dalan pitik ape nyebrang. Pitik ra mungkin tolak-toleh, lak menungso kan tolak-toleh. Pitik langsung ngene. Enek dalan langsung nyebrang ora tolak-toleh. Lak wong mesti ngene. Lho, enek beda. Lah wedi ketabrak. Ah, ora kuwi. Lah nyapa? Perkarane mripate pitik iki kene karo kene. Dadi wis rono kene. Pinter pitik. Bisa goblok ya ampun wong iso pinter pitik lah karo awak ngurusi mripate pitik barang lho bocah kok. Lah timbangane ngurusi. Lah saiki tak tekoki pitik ireng karo pitik putih pinter ndi? Ya pitik putih ya putih. Alah ora iso salah. Pitik putih. Salah. Lah pinter pitik ireng. Lah kok iso? Ha pitik ireng iso ngendhok putih kok pitik putih bae iso ngendhok ireng. Oh iya. Raisa kowe pengalaman ndok Pak ya. Wis kok ndok masalah pitik, masalah kewan, masalah maratuamu tak bawek banget. Nyamuk kok maratua barang lho. Nah, kuwi lho engkel-engkelane pinter engkel-engkelan. Saking pintere maratuaku engkel-engkelan karo aku minggat to. Kalah dhek tak jak engkel-engkelan. Ora ning ngono saiki tak tekoki. Apa wis pitik lak nelek jenenge apa? Pitik nelek ya jenenge pitik lencong kok goblok perceli. Lah iya tak tekoki kuwi tok ngono lho. Iya, roh kowe. Roh, bentuke ngerti. Ya roh. Lah ngono kuwi mambu apa ora? Ya mambu. Mendina nyedoti pitik telek lencong ta mendina. Mendina berarti nek telek mulai terus. Ngono apa piye kok iso roh ambune aku ora roh kok. Ya apa kuwi ngambuni telek bareng. Lah aku ora roh kok awakmu malah mendina kok isuk tak teko tanggapan nek pitik nelek puarani didelok terus diambu enak no ambune berarti enak ya roh aku wae lah iya mangan-mangane ya hobi soto seneng bakso seneng ya doyan bakso karo soto enak ndi ya enak bakso seneng aja tau mangan bakso tau mangan soto ya biasa lah nek rawon karo pecel enak ndi enak rawon aku seneng rawon tau mangan rawon tau mangan pecel biasa nih Pak nek soto karo telek enak soto tau mangan telek berarti aku tak ambu tok kono dipangan. Padha apa umpamane tak tekok ya wis dan iki dalan ruwono ya iki notok duk ning kono ki wis enek apa ki enek sepur wis mandek gak mungkin iso rono iya lah ning kono ki enek telek lincungi telu apa sing mbok lakoni jajan ya aku ngaleh to enek telek kok wo njukuk piring apa mbok bathok dhewe iya mbok pangan dhewe apa karo kancane aku ya doyan telek ya tak tunggoni nang kono oh mbok entekne dhewe kancane ra mbok celuk bathok kamu telek-telek ya tak gawa mulai tak kene maratuamu lah ngono iso lah lho ora oleh nesu lho Pak mesti ngono kok para lho sing kepareng rawuh lho mulai gedhe cilik enom tuwek lanang wedok mlumpuk dadi siji iya Pak sing wedok ya ayu-ayu nganggo jilbab sing wedok ayu-ayu sing tuwek lho Dik ya iya werot-werot Pak ya ngono ya amune mason lho entek tuwek ya tak yo gawan umur kok iya aku yo wong iki gawan umur sing iki putri-putri cilik cowok cantik ayu-ayu anakku lho Dik iki bar tak sewenene nyapa ta Pak kelas 5 SD to mulih saka sekolah lek kok nangis geru-geru to pengen gawe jilbab tak suwenen kowe iki nyapa kowe iki aku pokoknya aku tukokno jilbab aku pengen sekolah gawe jilbab tak suweneni Dik ra seneng aku
Kowe iki wong tuwek cengoh ya kowe kuwi. Lah kok iso enggak cengah? Yo nganek nggih jilbab malah ra oleh lho. Ora oleh tak itu seneni. berhijab. Ah berhijab pokoke gak entuk. Kelas 5 SD enggak jilbab Yo lho. oleh mbok sak umure ya oleh mulai cilik. Ora entuk tetep tak Kowe seneni. kocok apa piye to kowe iki? Ora kucluk piye apa? Wong anakku lanang kok. Lanang kok di anak. Ngene lho. Pupuken sing apik, suwi-suwi dadi banci ngono lho. Enak kuwi. Wong kok senengane ngono iki lho wulan sura. Sura nyapa? Apik nek kanggo ngumbah pusaka, ngumbah gaman. Contone kaya aku ngumbah keris, ngumbah pedang, ngumbah mbak tum, barang tak Tumbak ora nek mbak. tumbak nek lanang nek wedok mbak tum goblok kowe iki ora tau ning nggonku. Ngumbah keris aku gaman pusaka nek wulan sura kene kan apik to nggo ngumbah pusaka. Gamanmu apa to, Pak? Keris. Wah, Kowe kon duwe gaman. gaman keris kok diandal-andal. Saiki gaman sing apik isi tok. Apa? Sertifikat omah karo BPKB. Ya ampun bocah kok Iso dikek utang kuwi. ya arep Iso dikek. yo gaman ki tegese pusaka tinggalane mbah-mbah biyen tinggalane leluhur Ya keris. duwe aku ya tak umbah Dik. Kerismu dawa kerisku paling kerismu dawane 12 cm. Lah pakmu. Wis kowe likane 20 cm yo kerisku lek 9. Kerismu paling lurus gak enek loke. Kerisku pucuke lincip, paling kerismu pucuke bendol. Saiki tak lincipi ya wis tak lincipi. Ngumbah ya kancane ya tak umbah. Neng gileh mengumbah, aku neng umbah ngone empu, ngone pini sepuh, ngone sesepuh, paling tidak tak umbah ben ana karumahe. Nah, aku lak umbah malah ning talun ngandung stasiun kono. Wah, enak ning kono. Mbah apa? Talun kidul stasiun talun lho ndi? Kono kuwi lho pokoke roh dhewe to. Mbok saiki Syaratnya apa lah? Aku kan kembang telon, kembang boreh, kembang setaman. nyapo syarat ge ngonoan barang. Tapi gaya apa? Kuwi 35 ono sapi-api ning kono kuwi san. Mbah gamen kidul stasiun talun 35 lho. Iya tapi rada tuwek lah sakmono kuwi lak sing rada enom ya enek. Ndek kapan lehmu mara? Dek enane sik Ora gelem ngejak aku. lah ngono nyeneni kancane kok. Wong kok iso. Lah keris kuwi lho luk 9. Luk songo tegese apa? Keris luk 9 kuwi mulai luk 1 nganti luk 9 kuwi enek artine. Sing siji. Luk 1 iki tegese manembah marang pangwasaning Gusti Kang Maha Kawasa. Mung siji sing kudu disembah ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala utawa Tuhan Yang Maha Esa. Luk 1, Luk loro. luk loro ki kahanan donya. Ning donya ki enenge mung loro, ana padang ana peteng, ana awan ana bengi, ana lanang ana wedok. Bosok we bancine. Surupe. Kok iso mbok entahi banci barang Lah lho kok. piye lah awan bengi nurutine bengi nek surup barang kok. Lha iki tegese ki ngono kahanane awan bengi. Telu ki dununge ning manten. Goblok manten iki lanang karo wedok goblok kok iso teko Piro berarti? Ya loro. Lah nek renek naipe iso dadi manten. Oh lah iya. Telu. Aku yo ngeyel. Papat iki apa? manggone ning kiblat, etan kulon kidul lor. Kuwi tok. Kiblat ki ana papat. Ya roh aku. 5 Lima ki manggone ning pasaran. Paing pon legi kliwon wage pasaran jumlahe ana 5. 5, 6. Luk 6 ki tegese papat kiblat genepe 6 ngisor karo dhuwur. Oh ngono. Iya. 7, Pak. Luk 7 ki manggone ning dina. Dina ki seminggu ana 7 dina, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Heeh. Luk 8. Luk 8 ki manggone ning windu, sewindu ki 8 taun. 8 tahun. Luk 9. Songo ya, Bapak? Luk 9 ki manggone ning pirangane awak utawa bolongan awak. 9 sing manggone ning awak. Baban hawa 9. Piye to, Pak? Bolongane awak menungso ki mesti cacahe 9. Contone lambe Sitok, terus irung loro, terus mata loro, kuping loro, pitu pitu. sing loro ning ndi sing loro ning ndi Wong ora ngrungokne nek lha kowe ngomong songo lho kowe iki lah iya 9 lho ora mbok hitung lho lho. lah iya ki lho Mulut 1, urung loro, telu, mripat loro, 5, kuping loro, pitu, kurang loro lah iya kurang loro. lah iya omongno kancane iki gak roh Aku inggone roh tapi jenenge lali. sik ta Ngono tak omongi nek sik sing loro waduh sitok ning kono. Lah sitok ning kono. Oh piye? wah ngene Pak kowe nak wis Apa? dalane sitoke Apa? engko fotone WhatsApp ning nggonku ya Omonganmu iku. lah aku lho telu ya cukup Apa enek ora seluk telu? Lho telu penunduk tok iki saenene. Kanggo panulaan. Ora penunduk, ora iki no. Kanggo nundukke apa ae? Sembarang iso. Sing luk siji. Luk siji khusus nundukne wong lak ape nyarutang ning omah. Pomone ditagih bang, Mlebu tik langsung tak kei. Wis celek ngono langsung dhek mulai ini.
wedi perkara kerismu ora. Lah nyapa? Aku biyen kan tau gendeng. Dadi mulih ngono lho. Sing nomor loro khusus naklukne rondo sing teles-teles. Nek rondo garing gak kenek. Gak kenek garing kemlingkingan, Pak. Jadi nggak iso digawe. Khusus rondo teles kenek ditaklukne. Ditaklukne. Sing luk telu lah ki ngangel iki. Apa? Khusus naklukne wong wedok utawa bojomu. Kowe karo bojomu piye? Lah aku karo bojo kuwi lho, enek unen-unen renggang gula kumepir pulut datan ginggang pinara sasra. Ning dinggon mesti wong loro. Lah aku karo bojoku lho angger nang pasar mesti tak gandeng. Nang mall tak gandeng. Nang kok toko-toko mesti tak gandeng kok. Sayang Pak sampean. Sayang apa angger tak culing jimu apa-apa ya ngono bojomu kok. Lah wong wadek wong wedok kabeh ya ngono kuwi kok rumangsaku. Jajal kula tak tekoki lak mbene karo wong wedok no piye? Aku karo wong wedok ya jelas wong wedok kok aku ya wedi to. Lah alah koclok. Lah nek aku gak dikek yo. Aduh kuwi berarti kamu bukan dadi laki-laki ora iso dadi wong lanang kowe iki. Lah kok iso? Umpamane kowe sedina iki duwe kasil 1 yuta. Lu tak kekno kabeh. Wah, bosok kowe caramu ngono bosok. Aku mergawe pamane sedina 100.000 langsung tak kekno kabeh. Iki lho Dik kayaku 100.000. Lah kowe iki bosok wong lanang cengoh ya awakmu kuwi. Lah kok iso ya? Carane kaya aku. Piye? Umpamane hasil pira? 100.000 lah. 100.000. Sing kene wong wedok 30, sing 70 dilebokne ning sak dhewe. Gawe apa? Dana kenakalan, Pak Do. Ngono. Ya aja dicontoh lho ki wong lanang aja dicontoh lho. Aja dicontoh iki contoh elek iki ra bener iki jenenge. Lho contoh ki enek loro ya enek apik ya enek elek. Lah kok iso sing 70 dienggo dana kenakalane lho dienggo apa? Mlayune ning songo-songo apik-apik bocahe tenan tak omong yo. Ki tenan ngono ki ora seneng aku ngono wis ora seneng harga diriku jatuh sebagai dagelan soleh. Wah aku dijak omong songo-songo ya ora nutut aku. Masa ora tahu. Masa ora tahu lha aku langgar esuk lho madhep ngulon. Lho nyapa ngulon? Didis. Lah lho salat rono blokmu ora takok ora ngono. Wong ki contoh ki ada dua. Sok-sok ki wong ki ora gelem nyontone sing elek. Lah wis enek contoh sing elek mesti dhek ora gelem nglakoni. Dadi contohe kudune loro apik karo elek. Wong ki lak apik isone dadi apik mergo saka elek. Gesekan dan gesekan akhirnya menjadi baik. Gabah kae ampre iso dadi beras kae kudu bergesekan kudu diutu kudu diteri iso dadi beras iso dipangan murakapi kanggo kabeh warga masyarakat. Khairun nas anfa'uhum linas, sebaik-baik umat adalah yang bermanfaat untuk orang lain. Ngomong apa to Pak? Ora tekan anggere aku ngomong arep pucet dhek. Langgar Pak, anu Pak. Lho kok ngenyek musala. Lah omahku lho musala enek 5. Kidul, wetan, kulon, lor, terus tengah. Wah, omahmu? Iya kidul sebelahku. Lor omah musala, kidul omah musala. Dikupeng aku musala. Yang nyanyi. Ora bingung aku sing arep tak paranin dia. Lah kowe berarti ra nyanyi wong kudune sing nyanyi sik salat 5 wektu aja nganti ya kudu to wong kuwi kewajiban. Lah nembangmu ya kalah karo aku to nostalgia. Bejelgi masak wirogi. Nembang sing anyar, Pak. Anyar ya iso lawas ya iso. Muskurane iki lho, Pak. Sing piye? Muskurane, Pak. Engko muskurane kanggo wong wedok-wedok. Tumiho, Pak. Tumimu gak iso aku tumimu, iso aku tumijan. Lah ora apa. Cepada nelangsa. Zaman rekoso. Sing apik to nganggo nada to. Wong dimirenge Pak Wakil Bupati Piai Seni kok iso. Bojo galak, Pak. Ngapi-api. Lho iki sik to sing halus-halus sik wong mosok koyo langsung berantal kudu dasarane halus. Cepada nelangsa. Zaman rekoso. Kok yo iso awakmu lho kok yo iso ngono lho. Ya iso. Apal maso lagu lawas. Apal. Cepada nelangsa. Zaman rekoso. Urip panjenengan kudune ra usah ngomel. Atiku ku tentang nyambut gawe ilang aja pepe nanti kong yo sing jan ora enek lho penyanyi kok plus-plus yo padha terus ngene-ngene iki ora enek. Maksudnya nganggo ekspresi nganggo gerakan dadi ben ora ketok vakum panggunge kuasailah panggung. Hukum panggung harus dikuasai. Ya saiki hukum panggungnya iso mlaku ngene-ngene ngono kae. Apa mungkin kok lagu terus padha lho ngene-ngene lho. Iki Ndek
cangkeme kaya gua to lho. Ngono jenenge Dracula. Dracula Semangat men. Kula anu lah difoto kaya udane lho padha. Pada nelangsa Jaman rekoso urip pancen angel kudune tau sangomel jamu temu ireng ya kok bojo lemu ati seneng jamu temu lawan bojo lemu awak penak jamu cabe buyang bojo lemu tambah sayang jamu beras kencur bojo lemu kaya kasur mesti dadi wong entung gundul gundal gandul kembang-kembang kenongo ayo pada kumpul yang kumpul uripmu mulya gundul gundal gandul kembang-kembang melati ayo pada kumpul yang kumpul banyak rezeki gundul gundal gandul kembang-kembang mawar ayo pada kumpul yang kumpul karo manten anyar gundul gundal gandul kembang-kembang kangen ayo pada kumpul karo kula percil gundul Bandul tok ikut mau kowe. Kancane lah golekne lho kangelan. lah ra iso kowe Awakmu iso? gak Langsung gak lho. lah tapi kan ya iso lah aku Pak Marenis Pak Marenis ben iki